Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya di channel Embun Hati, channel informasi, edukasi, dan opini publik. Selamat menyaksikan. Bagaimanapun kita dengan firqoh apapun itu enggak beda dalam hal masalah nopo sholat. Sholat itu sama semua. Sak dunia sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara nopo? Perkara nopo? Bismillah. Engko paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula tapi Sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya, "Limadza taqra bismillahirrahmanirrahim?" Jadi, khaufan minal fitnah. Jadi, aku wedi fitnah. Wedi juga dene ambek wong Surabaya. Sudes iso maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget do, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan tuh madzhab Wahabi, yang baca bismillah madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madzhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madzhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah. Kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono iku ora ono. Kok aco sakniki wajo. Kula niku mboten nate roh ngoten mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kula kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. Cung, sholaitu khalfa Abi Bakrin wa sholaitu khalfa Umar. Falam asma ahadam minhum yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu falam asma, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing yajharuna bi bismillahirrahmanirrahim. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, saya ini diajari Jibril surat Fatah. Faqara'a bismillahirrahmanirrahim inna fatahna laka fatham mubina. Nah, soal riwayat yang tadi falam asma itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya falam asma, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko kata Imam Syafi'i ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayar kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Bagaimanapun kita dengan firqoh apapun itu enggak beda dalam hal masalah nopo sholat. Sholat itu sama semua. Sak dunia sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal sudes ra maca bismillah seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah. Engko paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter." Sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula tapi Sudes nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudes yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya, "Limadza taqra bismillahirrahmanirrahim?" Jadi, khaufan minal fitnah. Jadi, aku wedi fitnah. Wedi juga dene ambek wong Surabaya. Sudes iso maca napa? Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget do, kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan tuh madzhab Wahabi, yang baca bismillah madzhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, Ya tahu kalau kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah. Kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono, yo ora ono. Kok aco sakniki wajo. Kulo niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kulo kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. "Cung, صليت خلف أبي بكر، وصليت خلف عمر. فلم أسمع أحدا منهم يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم." Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu فلم أسمع, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, "Saya ini diajari Jibril surat Fatah. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Nah, soal riwayat yang tadi فلم أسمع itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya فلم أسمع, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayar kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Bagaimanapun kita dengan firqoh apapun itu enggak beda dalam hal masalah nopo? Sholat. Sholat itu sama semua. Sak dunia sami. Paling kadang-kadang wong NU nyoal Sudais ra maca bismillah, seperti itu. Paling kan debatnya kan debat-debat kecil perkara napa? Perkara napa? Bismillah, kok paling ketua KBI bilang, "Yo maca tapi ra banter," sing wis mbok pilih oleh jawab terserah. Tapi kalau nanti teng burine pas iku yo ora krungu ya, padahal nganggo mic. Mulane kula, tapi Sudais nanti diundang teng Surabaya maca bismillah. Ya Sudais yang terkenal teng Masjid Akbar Surabaya maca bismillah. Ternyata dia ya takut juga ditanya. لماذا تقرأ بسم الله الرحمن الرحيم jadi. خوفا من الفتنة jadi. Aku wedi fitnah. Wedi juga dia ambek wong Surabaya. Sudah sih semua jodoh. Kamu wis kaget, wis siap-siap tanpa bismillah. Jebule maca napa? Bismillah. Jadi do kaget, do kok maca napa? Bismillah. Ya bagus lah. Belum napa maca napa? Kalau kita sebagai orang alim yang baca kitab banyak, memang seperti itu. Semua riwayat tuh ada yang baca bismillah, ada yang enggak. Jadi kita itu sebetulnya tidak pernah mengatakan tuh madhab Wahabi, yang baca bismillah madhab NU itu enggak. Kita sebagai orang alim itu di atas periode itu, kita tahu riwayatnya itu. Misalnya kita sebagai orang alim, ya tahu kalau kunut itu madhabnya Imam Syafi'i, tidak kunut itu madhabnya Abu Hanifah. Tapi kita sekarang tuh susah. Kunut NU, ora kunut Muhammadiyah. Yo repot kita sebagai wong alim ora roh kang ngono iku. Berarti Abu Hanifah Muhammadiyah. Ya. Imam Syafi'i NU. Yo ora ono kang ngono, yo ora ono. Kok aco sakniki wajo. Kulo niku mboten nate roh ngoten, mboten nate. Niki NU mboten roh kan. Kulo kan ya wong alim kan belajar kitab-kitab riyen. Misalnya ada tabiin, anaknya baca bismillah, terus dimarahi sama bapaknya. "Cung, صليت خلف أبي بكر، وصليت خلف عمر. فلم أسمع أحدا منهم يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم." Saya ini pernah sholat makmum sama Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Dan saya tidak pernah mendengar, memang di riwayatnya itu فلم أسمع, saya tidak pernah mendengar satu dari mereka sing يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. Tapi dalilnya Imam Syafi'i tidak seperti itu. Ketika Nabi cerita, "Saya ini diajari Jibril surat Fatah. فقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا." Nah, soal riwayat yang tadi فلم أسمع itu dugaannya Imam Syafi'i, saya tidak mendengar. Tidak mendengar itu kan tidak ada jaminan imam tidak baca. Mungkin dia di belakang atau pendengarannya kurang baik. Kan tidak jelas, wong bahasanya فلم أسمع, saya tidak mendengar. Sehingga biar tidak resiko, kata Imam Syafi'i, ya baca saja bismillah, orang modal wae, orang bayar kok gegere ra karuan dari Imam Syafi'i, ya sudah baca bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih sudah menonton. Subscribe, like, share, and comment. Bagikan jika channel ini bermanfaat dan jangan lupa untuk menghidupkan lonceng notifikasi untuk mendapatkan informasi terupdate dari channel ini.